Terus walimah-walimah yang lain hukumnya semuanya secara umum sunnah kecuali walimah-walimah yang tidak disyariatkan. Jadi di antara walimah yang disyariatkan adalah apa? Nakiah. Nakiah itu apa itu? Pulang dari safar. Jadi ono jenenge ning gone ilmu fikih iku pulang dari safar iku ono walimahe. Misale kalian sampean kok safar kok adoh, nggih. Kok umroh, iku nek kok umroh bukan sebab umrohnya, safarnya. Jadi arane kok walimah safar bukan walimah umroh. Nggih. Nek walimah umroh memang enggak ada, walimah haji juga enggak ada. Tapi walimah safar. Jadi masuke ning safar nggih. Jadi sampean kalau ngadoh selamat, tomah alhamdulillah selamat di dalam perjalanan terus kanca-kanca mbok undang sampean gawe makan-makan mulai mbok gawane kurma. Ya alhamdulillah kan ngono. Ora kok malah sing budal sing nggawa, sak malah nyoro iki ana oh pitik piye ra duwe gula kan ngono malehan. Enggak. Wong iku kudu sing kok safar iku sing ngadakno walimah jenenge nakiah. Walimah safar iku hukume umpama sampean diundang, hukume sunnah. Umpama diundang kan ngadakno walimah memang gawe makan-makan sampean diundang iku hukume sunnah enggak sampai wajib nggih. Terusan ono neh akikah ya. Akikah iku jenenge walimatul khurs nganggo kha khurs. Yakni akikah apa jenakno iku juga hukume sunnah enggak sampai wajib nggih. Sampean ngadakno akikohan. Nyembelih wedhus kanca-kancane diundang misale. Terusan walimah khitan jenenge i'dzar nggih. I'dzar walimah khitan iku jenenge i'dzar. I'dzar iku walimah khitan nggih. Walimatul i'dzar yakni khitan. Iku ya ana walimahe nggih. Diadatangi hukume sunnah. Aja sing mbok ya apa sing mbok ngerti engko kadang-kadang nang iku sunnah ta ora walimah ku ndak di ilmu fikih ada semua itu nggih. Jadi walimatul khitan juga ada tapi jenenge i'dzar nggih. Terus hidzak nggih. Hidzak iku walimah apa iku setelah selesai mempelajari ilmu. Misalnya bar ngaji ngene iki katam. Nggih. Bar ngaji sampai katam, selesai sampean ngadakno syukuran walimah. Itu juga boleh. Nah, ini cara gebian ngaji lha yo katam dalam rangka belajar nggih. Bukan katam dalam rangka kataman, beda lho nggih. Beda. Nggih, selama ini nek jamaah ulama salaf iku yang ana tahu selama ini iku katam mempelajari. Mulane ning langgar gebian kan ngaji mulai turutan terus Al-Qur'an, mulai Al-Fatihah, apa sorogan ning gone kiyaine, nggih. Sorogan sampai bar katam terusan syukuran. Iku ada sunahnya. Nggih, jadi bersyukur atas apa iku selesai mempelajari Al-Qur'an atau selesai menghafalkan surat meskipun itu satu surat. Misalnya sampean aku pengen ngapalno surat Al-Baqarah. Bareng ngapal saking senenge ngadano jamuan makan kancane diundang. Itu juga sunnah nggih. Nek zaman-zaman salaf iku malah apa iku zaman salaf iku cara syukurane yakni apa walimahe anak-anak nek khatam Al-Qur'an, khatam ngaji kitab, iku walimahe iku nganggo jajan. Jajan semacam kacang-kacangan. Cara saiki munggo jajan pasar dan sebagainya seperti itu, jajan-jajan kanggo anak-anak niku. Dinggo uyuk-uyukan sak kanca-kancane ngono. Iku zaman salaf sudah ada. Jadi angger wis sukses mempelajari suatu ilmu, langsung ya kanca-kancane do teko diundang disediakno makanan ciki-ciki cara saiki ngono. Heeh, sudah ada sejak zaman salaf dan itu diakui oleh para ulama ya. Belajar toh maca. Ya maca. Beda karena ketika kita membaca Al-Qur'an itu berarti kita selesai beribadah bukan selesai belajar. Beda nggih. Dibedakan nek selesai ibadah kok memang nanti misalnya sampean selesai baca Al-Qur'an dari awal sampai akhir nggih, beribadah membaca Al-Qur'an dari awal sampai akhir terus sampean ngadakan walimah itu beda sama saja nanti sampean misalnya sholat 5 waktu selesai terus ngadakan walimah sama-sama ibadah. Enggak ada sunahnya. Tiap 7 hari atau apa? Khatam Al-Qur'an. Iya, males sak keluargane ngompol terus makan. Gak ngerti riwayat asare. Ya sing ngerti nek zaman salaf iku termasuk para sahabat Nabi terusan para tabi'in ketika mereka menghafalkan Al-Qur'an ada yang 3 hari, ada yang 7 hari itu hari ketiga atau hari ke-7 mereka berpuasa malah. Yakni makanya yang kok berbuka puasa itu. Jadi mereka di hari menghatamkan Al-Qur'an
itu malah berpuasa. Jadi salaf itu malah seperti itu. Di hari menghatamkan Al-Qur'an itu berpuasa malahan. Itu sing tak ngerti asare seperti itu. Tapi nek untuk mempelajari Al-Qur'an, belajar misalnya sampean sorogan ning gone gurune ning gone ustaz, maca Al-Qur'an dari disemak, maksudnya disemak memang sampean belajar, bukan memang belajar disemak, dibenerno sampai akhir bar selesai sampean mengadakan walimah itu disyariatkan nggih. Ada asarnya nggih. Tapi nek khusus untuk membaca terusan apalagi ngumpulno kabeh maca sak juz-jusan. Nah, sing penting katam, iku malah enggak ada asarnya. Soalnya kan pas kuwi ya ono bantahan mate umum kan kataman bar kan langsung iku. Betul kadang satu hari kan langsung katam. Sebenarnya kan gak oleh kan ngono. Terus seperti Ibnu Abbas kayak tau maca ngono. Itu maksudnya kan buat 7 hari terus maksudnya kan katam. Terus juga sak keluargane dikumpulno. Sak mahan kaya tau. Cari nek ono kula selama ini mengertos. Tapi apa itu selama kula belajar niku mboten wonten niku nggih. Mboten ketemu kula. Tapi nek asar-asar bahwa mereka para salaf itu di akhir khatamnya itu mereka malah berpuasa. Jadi ngono. Jadi kata engko nek anu lak kataman Quran, mboten kataman Al-Qur'an maksudnya katam dari belajar Al-Qur'an. Sing ono walimah. Nek dari membaca Al-Qur'an, membaca itu ibadah. Mereka ikuti ritual ibadah membaca Al-Qur'an itu. Ritual zikir sama saja misalnya sampean menyelesaikan zikir apa, misalnya terusan bar kuwi terusan sampean ngadano walimah. Masalahnya ngadano walimah nek masalah bersyukur beda. Bersyukurnya ibadah itu disusul dengan ibadah yang lain. Mulanya bersyukurnya ibadah misalnya kita bisa sholat maghrib nanti akan disusul sholat yang berikutnya disusul sebagaimana baca Al-Quran disusul dengan bacaan lagi itu termasuk mensyukuri nikmat bisa membacakan. Bukan ada walimahnya. Seperti itu nih. Yang saya pahami selama ini seperti itu nih. Kalau memang ada asarnya ya silakan dicari apakah itu nanti hanya sekedar membaca biasa atau belajar. Nek belajar sahih. Belajar itu sahih. Tidak khusus ilmu Al-Qur'an saja, ilmu apa saja misalnya sampean lulus belajar ilmu nahwu terusan mengadakan apa jenenge syukuran nggih, walimah. Kanca-kancane diundang itu bisa. Kayak sekolah kan biasanya lulusan ke akhir sana. Iya. Itu sebenarnya disyariatkan. Yang beda kan caranya saja kadang-kadang salah. Jadi banyak sekali kan yang disyariatkan itu sebenarnya walimah cuma caranya saja yang salah. Mulanya ketika kita ngerti sunnah kita sebenarnya harus tetap mengadakan itu, kita maksudnya kita tetap dianjurkan mengadakan walimah itu tapi dengan cara yang sunnah ngoten nggih. Dengan cara yang sunnah. Jadi ono apa iku mang jenenge hidzak nggih. Pakai hak hidzak selesai mempelajari ilmu. Terus ana-anane waqiroh itu zaman salaf itu selesai membangun rumah. Iku ya ono. Selesai membangun rumah itu ada. Selesai membangun rumah. Iku ono walimahe. Sampean bar bangun rumah selesai kancang-kancang diundang untuk makan. Itu juga ada riwayatnya. Sebenarnya ada, cuma caranya nanti dan keyakinannya yang berbeda. Jadi cara dan keyakinan yang berbeda nggih. Tambah nyumbang sing anu Mbak sing niliki nyumbang. Cara dan keyakinan yang berbeda. Sebenarnya ada sunahnya. Ini sunahnya apa? Yaiku mang kenapa dia ngadano walimah karena bersyukur pada Allah bisa membangun rumah, mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala ngono. Aja iku. Carane piye, Ya makan nek kancam diundang. Napa ya? Ya kon gitu. Acara apa iku? Rata-rata terus Utawa umpama sampean gak makan sampean adai sampean terterno itu bisa juga sama saja. Cara kuwi wakiro. Ya acara syukuran omahku wis dadi ya kan ngono. Nah jajengne wakiro nggih. Wakiro apa ngene lho. Terus nek acara iku makdubah nggih. Makdubah iku acara syukuran nggih secara umum. Wis pokoke seneng terus syukuran. Lah mungkin kaya sing bondo mang mungkin syukuran secara umum. Tapi sebenarnya enggak ada kaitannya dengan membaca Al-Qur'an tersebut. Syukuran secara umum. Pokoknya seneng terusan duwe duit
Oleh rezeki terus ngajakno, ayo makan-makan ngono. Utawa kene ngebel kancane, ayo saiki rene do rene ayo makan-makan omahku. Syukuran acara apa ya pokoke bersyukur ngono tok. Syukuran secara umum, enggak ada kaitannya dengan amalan tertentu, enggak ada kaitannya dengan apa hari-hari tertentu, enggak ada kaitannya dengan rezeki tertentu. Pokoknya dia bersyukur saja umum sifatnya itu juga apa jenenge sunnah. Sampean misale di rezeki berlebih terus tuku wedhus terus mbok beleh kanca-kancamu mbok undang. Nah, itu acara apa ya syukuran ngono tok wis selesai, ndak ada namanya khusus yakni umum itu juga boleh nggih. Mendataki ini hukumnya sunnah, enggak sampai wajib nggih, sampean gak teko ya gak apa-apa. Iya, oleh rezeki akeh nggih. Langsung ngadakno makan-makan, boleh. Sebenarnya banyak sekali, cuma di masyarakat ini sebenarnya sudah dipraktekkan banyak, cuma caranya itu yang sebagian mereka cara dan keyakinan itu yang berbeda. Kadang-kadang syukuran omah bareng kan ada keyakinan tertentu nggih. Dan lain sebagainya, terutama yang masih benar-benar awam biasanya keyakinane syukurane wae kadang-kadang kudu nganggo ngene kan ngono modele gak umum kan. Kita boleh sebenarnya umum saja, yang penting butuhe sing dimakan apa saiki ya kuwi gak nganggo syarat-syarat. Kadang kan syarat kudu ana greh dodoke kan ngono kuwi sing dadi masalah iku. Heeh. Kudu dinone iki, nek dina iki gak oleh. Lha iku apa masalahe? Sebenarnya nek gak dikaitkan dengan hal yang seperti itu boleh-boleh saja mengadakan hal-hal seperti itu. Cuma sing jadi masalah ketika orang seperti kita ngundang tetangga itu sing jadi masalah, sing jadi repot itu kan untuk menerapkan cara sunnah itu nek gak nek kalangan sunnah sendiri ndak bisa itu. Mulane asane ya diterterno kuwi akhire kan ngono. Kowe nek di acara apa-apa misale kaya ngene iki mang termasuk apa termasuk kok lunga kok adoh terus slamet nggih tok omah sampean terus nggawe bingkisan terus terterno tanggane iku sama saja. Mengko nek mbok undang bingung dek engko nek mbok undang terus gak mbok tandukno iku bingung. Kan ngono. Heeh. Gak mbok tandukno iku bingung ngono lho. Heeh. Tapi nek mbok terterno aman kan ngono. Memang iya. Lho sing jadi masalah iku mang ditandukno iku mang lho. Karena apa? Karena apa iku mengadakan walimah-walimah ini sebenarnya sunnah nggih. Nah, cuma untuk mempraktekannya kita harus ittiba ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat bagaimana dulu mereka mengadakan walimah karena mereka sering mengadakan walimah. Mereka sering sithik-sithik mbleh wedhus kancane diundang jak makan-makan. Kan. Cuma pada zaman sahabat itu ternyata ketika mereka makan-makan gak ono acarane sing istilahnya nandukno iku gak ono. Ya mereka diundang ayo makan-makan bareng teko ya wis dindari iki apa iku syukuran sedekah-sedekahan engko nek hadiah ngono tok terus dijak makan bersama. Padahal masih ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ada makanan dibawa kepada Rasulullah terus ditakoki iki zakat iki sedekah apa hadiah. Ketika sahabat bilang hadiah terus sahabat-sahabat lain diundang dijak teko terus dijak makan bersama Rasulullah ikut makan tanpa Rasulullah nandukno. Lha iku masalahe. Ya nandono intine ya termasuk doa bersama untuk makan-makan tersebut. Padahal itu sudah ada pada zaman Nabi masalahe. Lho. Terusan apa iku? Ning kono ketika ada sahabat bawa makan-makan terusan Rasulullah ditanya Rasulullah apa iki apa iki hadiah toh? Apa? Toh sedekah. Sahabat muni sedekah. Sahabat lain diundang untuk makan di situ Rasulullah nggak ikut makan. Maka Rasulullah tidak makan harta sedekah. Itu. Dan Rasulullah nggak pernah di situ terusan ngadakno dungane ambeng misalnya. Rasulullah dungane koyo saiki misale la hadrati malaikat Jibril dan misale ngono. Itu la hadrati Nabi Sulaiman to piye ngono misale. Nggak pernah. Jadi nggak pernah ada riwayat Rasulullah berdoa seperti itu masalahnya. Seandainya ada kan enak kita tinggal nyontoh saja. Redaksi hadis Rasulullah ndongake ambeng, Abu Bakar nggawa ambeng misale ngono. Oh, enak iki karek ngapalno kan. Lho kan gak ono masalahe gitu. Nah, sing jadi masalah itu sama-sama sebenarnya sama-sama disunahkan. Cuma sing jadi carane ge biyen Rasulullah piye? Seandainya mereka bilang ngono iku lah yo apik wong donga. Ya oke misale oke terpaksa oke kita bilang yo apik memang bener misale apik. Tapi apik endi ambekan carane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti apik carane Rasulullah sallallahu. Nek apik carane Rasulullah lah apa repot-repot.
Kan ngono. Ya anut carane Rasulullah. Ayo kene makan-makan ngene. Doane piye? Ya bismillah kan, maca bismillah saurenge makan kan genah. Kan ngono. Gak repot-repot ta. Ana dongane wong kesuwen yo gremeng. Nggih, sing bener seperti itu. Terus piye niate piye kan ngono wong. Piye niate terus piye ganjarane kan ngono. Duh. Innamal a'malu binniyat. Karek sing sedekah iki mau sing waliman meng tujuan atine piye oleh ganjaran iku. Kan ngono. Meskipun ditandukno ngantek bertele-tele iki dalam rangka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan lain sebagainya nggih. Misale tandukno terus didongaki yo, nek sing gawe ambeng iku niate gak ngono, ya ora kasil. Niate sing gawe ambeng iki umume wong gawe juga gawe engko lak piye iki? Isin no gak gawe. Kan ngono. Nek niate gawene ngono, ora oleh ganjaran sing gawe ambeng. Meskipun sing nandukno muni iki ikhlas lillahi taala kan misale, sing nandukno tok sing muni ngono sing gawe. Lho kan ngono. Mulane sing jelas sih masalah innamal a'malu binniyat meskipun gak didongaki, meskipun gak ditandukno, sing penting ganjarane sesuai niate wonge sing gawe kan gampang dadine enak. Kan ngono. Nek niate butuhe mukur tombo isin ngono tok ya ora oleh ganjaran kan ngono. Munine sedekahan kok nggo tombo isin. Mulane termasuk wong buah iki biasane mukur nggo tombo isin. Mulane ora patek ana ganjarane wong buah ning gone wong ewah iku. Mulane kula iku kadang-kadang nek buah kadang-kadang tak iseni saithik wae pokoke aku ora patek ikhlas. Munggo nggo tombo isin kan ngono. Lah wong waliman kok ngono. Asline iku asal-asale hadiah sih sebenarnya, hadiah untuk seseorang misalnya apa iku duwe anak dadi nganten kan sebenarnya memberi hadiah to sebenarnya cuma karena wis menjadi budaya akhirnya memberatkan kaya-kaya harus kaya-kaya wajib nek gak nggo amplop teko klengakle ngoyo wis nggo tombo isin ngono tok akhirnya kan ngono. Asline iku asas dasare iku hadiah. Yakni memberi hadiah kepada orang itu kepada sahabat kita yang menikah misalnya memberi hadiah kan ngono asal-asale cuma karena wis membudaya akhirnya memberatkan seolah-olah wajib akhirnya wajib memberi hadiah kan enggak wajib kan memberi hadiah sebenarnya akhirnya koyo-koyo secara hukum sosial koyo-koyo wajib memberi hadiah dan sing ngundang bareng pokok koyo-koyo njaluk dikei amplop iku mau masalah dia jarang-jarang gak patek kenal wae diundang saiki magak iya kaya ora tau roh iki sapa sing ngundang aku tau ora undangane ngono dadak ternyata nek ana wong muni wis undangi kabeh wae sing penting jaring kan ngono akhirnya jaring kan ngono jaring ndi sing kenek gelem teko kan ngono lah sing kejaring iki pikiran walah nek gak teko sungkan gak teko isin padahal sing ngakeh undangan iki jaring jaring tok lho ngono oh no, dadi wong nek wis dadi budaya memang repot. Ya Pak, yo. Padahal undangane mohon doa restu. Ora minta. Nah, dadi asale amplop itu asale nek kula sing neliti ku asale iku sebuah hadiah. Dan hadiah ini hukumnya tidak wajib. Dan justru sebenarnya orang-orang yang mengadakan walimah itu dia memberi kesenangan kepada saudara-saudaranya supaya datang ben makan gratis sebenarnya seperti itu. Ya sebenarnya seperti itu memberi kesenangan kepada orang yang datang. Sekarang kan tidak karena sudah menjadi adat nggih, seolah-olah amplop itu wajib memberi kesusahan kepada yang datang. Dan bahkan makanannya digawe gak spesial. Ora enak makanan nggone buah ning malahan kok. Wong pesta kan gawe sing spesial sing enak, dadi wong-wong sing gak tau mangan enak iki ben mangan enak kan ngono sing asline. Malah ra enak kok. BCE kuwi enak-enak tukune warung kuwi. Segone wae krata-krata kok. Kan nek jenenge pesta kan kudu digawe sing seenak mungkin ngono. Lah saiki pikirane wong sing buah ngene, baru digawe mangan enak ana seprit ana apa-apa enak kabeh. Mangko disari-cari wah nek tak isine saithik iki sing ewah rugi tekor iki budal mengguri diimbo isine. Dicucukno oleh mangan enak malah ngono. Ya padha dene kok asline kok. Padha dene. Dhek sungkan nek buah saithik perkara pelayanane apik kan ngono. Ya wis lah nek ikhlas tenan gak apa-apa sih sebenarnya. Cuma kebanyakan masyarakat rata-rata nek tak saring tak dengar itu mereka keberatan. Keberatan nggih. Kebanyakan lho nggih. Kebanyakan sing kula dengar nek oleh undangan niku susah malahan. Padahal oleh undangan ini nek pada zaman Nabi Kibin malah seneng. Perkara kira-kira makan gratis bahkan dikei kei sangu leh gampangane ngono. Dadi seneng malahan saiki gak malah seneng. Terutama nek wayah ngene iki malah ora akeh sing ra kepangan. Mosok kok
Berkat ini saiki ngantek kadang sedina 5 iku dipakakno apa terusan. Atekan makanane standar-standar wae, ora sing spesial. Ya wis kok acarane bumbune wis kuwi-kuwi wae mblenger. Kan malah gak kepangan nggih. Aku ngantek ngerti ning gurine omahe wong sing oleh berkat luwih 5 sedina, yakni wong sing biasa nandukno iku mbleder. Nah, mah padha diselehno nganggur. Malah nganggur kan ngono. Nah, justru nek sampeyan nek ngadakno walimah, nggih. Nek ngadakno walimah iku kudu makanan yang terbaik nek perlu iki di atas rata-rata umum ketika ngacarane ben kepangan kan ngono. Enak misale mbok peseno ning nggone kembang arum ngono kaya kepangan kan ngono. Peseno ning ngono iku kan enak tenan aja gawe asal-asalan kan ngono. Mesisan ngono lho. Peseno ning ngono iku kepangan to Pak yo. Ngono. Ngono. Spesial. Nek wong Jawa senenge bareng-bareng nek ande acara. Mulane istilah buah iki ngantek memberatkan bereng ning Jawa mergo acarane ya bareng-bareng senengane. Ora kala-kala. Mergo apa dhek anut hitungan. Anut hitungan wulan sura gak oleh ewoh. Engko nek wayah besar sing ewoh akeh, mulut sing ewoh akeh bareng-bareng. Nek wulan liyane gak gelem nganggo hitungane dinane ngantek padha dina iki jejer-jejer kono ora mblenger sing buah kan ngono. Gampangane ngono. Lho, aku iki mewakili suara banyak lho ya sing tak dengar di masyarakat secara umum lho, sambat. Mana sing nggone duwe iso malah sambat mengko buah akeh sak rongsak buah kadang malah. Kadang buah iki tanggane pas dhek wong nggo wedhus. Dhek nggo wedhus siji balekno nek wedhus loro. Ndase ngelu. Kebanyakan sing cerita kula iku ning masyarakat umum lho, gak masyarakat maksudnya gak sing sepaham mbek kula tok, secara umum wong keberatan. Mulane lha wong dhek krasa keberatan lah kok wayahe dhek yo ngundangi wong. Males. Perkara dekne yo buta batine. Wah, aku nek gak ewoh iki gak balik ngono malehan. Wis sembuh lah, wis sembuh. Ya gak nek kita iku nek pengen kai hadiah uang, seikhlasnya kita, nek kita ikhlas, kita berangkat kasih hadiah. Ya aja katut-katut sing model ngono kuwi. Pokoke diikhlasno aja niat dibalekno. Meskipun secara syariat kita disuruh balekno. Suruh iki engko ning nguri nggih. Disuruh apa iku mengembalikan yang setimpal. Nek sampean diapiki wong kudu mbok api engko ning nguri kene nggih. Tak terusne riyen nggih. Jadi nek diundang wong kongkon nekani, yakni hukumnya iso wajib iso sunnah nggih. Untuk walimatul urs secara hukum asal Pak wajib, tapi bisa jadi sunnah nggih. Bahkan bisa jadi tidak boleh datang ketika ada kemaksiatan nih. Tapi untuk walimah yang lain seperti walimah misale walimatul hitan misale utawa akikah nggih utawa khitan nggih, yakni idar nggih utawa apa hidak yakni selesai mempelajari ilmu atau wakiroh selesai bangun rumah utawa walimah sing sifatnya umum iku hukumnya nekani sunnah tetap tapi asal gak ada kemaksiatan di situ, gak ada kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala.